ora bakal aku mindho gawe. Yo aku badhoken. Yo panganen. Wah, soroh nyawa iki. Santos Raden. Amangat. Loh, nggih. Semonggo. Ini mapano rasa barine. Ora iso mangan lakon, ilang nyawamu. Wah, ngincem marang pokok lakon. Gagrak limpahmu, wah. Raden. Gusti nyuwun pengayom. Iya. Hei! Wah, sembelih nge bedomo kelakon tugel kulo. Jemegrak suarane. Wong-wong apa iki? Malah ndereng. Menungso apa iki dicokot atos nyungkul wisi grigen dibelah ora nedasi. Bratasena kuwi diwaji apa? Ora diwaji apa-apa. Ayo terusno. Wah nganggo cara apa iki lek mangan karo kowe? Wis katok. Wah ora nganggo barang liya wis entek akalku. Iki diwanci kudu ku ilang saka bumi kene. Sepining supana mrih pana pranaweng gati
Kristus ing tias marasuti martawaning budya tulus masuk raka sudarman nang tepining jalan iki juruning brata kataman wahyu jatmika lolo garing pitur apa dene Bagong wonten dawuh ndara wonten lawuh Ben banget ing panrimaku dene padha atur panglipur marang jeneng ingsun namung nyuwun duka ora dikeladuk ndara inggih kang dikeladuk wau Den nyuwun duka ndara ora dadi apa sawetara bisa nglipur marang panggalihku nanging pangkawan isih garingan sabdan ingkang ibu kang wis ndak tampa aku kadawan golek boga kanggo kadangku pinten tangseng ingkang keluwen pangkawan wah nggih ndara ndara piniji kang ibu sepados boga kangge ndara timur pinten tangsen lah iya ya gong ing atase ndara Pandhawa ki putra Narendra ninggak kamukten orang iso ngrasake apa-apa ya gong saka srakahe Kurawa kuwi kok Truk ning ya wis diterima-terimake wae iki ya malah kanggo ngungkal karo ketripaning urip para bendaraku ya Truk iya mula kang sapa iki kawan ayo bojo ndak kami mbacutake lagu monggo ndara monggo Den pamadaring warsitaning ati Sumantha kawani rupu jangga tak mudeng patine nanging ketah kinunggung tan urip yen akeh maksa angurung poko poso kang kalantung putra kang katulatuh Pingalatan rinuluh perawan lirih padanging sasmito waktu kaya mengkongong emangke ternyata jengkal sang pamadya tak tekaning yaksa ingkang kono kowe medane Wuradaka sigra kang bala tumingal
Nara Sang Harjuna Asmulira kang manungsan kasrepan ingkang mungsuh mati-mati rohametri noso manglongo panyapitira Gending Mariam tapane si Cakalaya Leretate ya mandragi Nangkono cokolan marang Mbok Sri Gading melati sore kulon kulon Bathara Kamajaya sungkem kula mugi kunjuk. Iya ya Dimas Amat Ulun Tampa Yai. Bekti kula pekulun, bekti kula pekulun, bekti kula pikulan. Iya ya Ulun Tampa Panakawan. Dimas Tya Margana. Siadi aja kaget ulun kang yektine mbayaksa iku mau Yai. Mawantu-wantu nyuwun pangapunten dene kula ngantos merjaya dhumateng paduka pekulun. Ora dadi baya pengapa. Ulun nyumurupi marang kadang para sadi kaptu iki kautus wonten Ibu Bupati Boko kawan kanggo arinta kembar inggih lakar kalih wulan pekulun. Dimas maring kalumaku mengulon bener iki datang dangu sadenggal nanggih marang Kang Siraupaya Yai. Lang siadi golek buka mau dadi srana tetulung marang warga kang lagi nang peteng Yai. Sangat ngaturaken kenging panuwun kula ditebasake paduka pekulun Bathara Kamajaya gandeng sampun terwocok pareng apa nyuwun pamit anglajeng kelampah wonten yen menika pernahipun pekulun. Iya Yai
ulun paring pangestu muga lebih ing karyadi semoga ulun nuntun pamit kundur mah kiwangan Yai nuwun inggih sembah wingking nderek jengkaripun ulun Bathara Kama Jaya nala garipun bagong ulun mundhut pamit kundur mah kiwangan padha inggih ulun nuwun inggih nderek harja ulun kula nyuwun tinggalan ulun Sumurupa Bagong Dewa kuwi ora tau nggawa dhuwit. Udel ya, Lho. Kok udel? Kula ali-ali nggih purun kok. Malah. Hayu rahayu sekolah iku mudi Mas Tamadya. Kentonging Paluwabindo wang siting kakung karagan hanjrah sabdaning soto kakuluruk asauran samono panmeh rahino meko pangkaton sulirat wetahan soroting harum lerne traning sarirapo kaya mramo sir marga yudri daning yaksa ngaglah nyegat lampah kepagut yudha pecah kenging pangunah lepasing panah kala sarsosane benul tinggal gelanggang manjing wono temah deduti dentan wonten nyabolat penandang karuna sidra nyiri sang benagus alon tindak ngepindha don sumurping sutra sang iya Panakawan pinanganan bawaning landian ing pamrih murih tan tebih sedaning galih tansah pinanggih anyar karo pinunggul kang lumaksana wenganing wengi kawengan wangining semu semulus gagat enjang kapiyarsa usi ing peksi kang muji dhateng rinten kanggo kawasa persasatan mujiwani apa kang sinedya dadi gentos kang nurusita ing mangke datan kat kamungking padukuwan pasidian katingal sari sagotra kang pinarak benung kurengking garwa yayah temanten kang binayang bayangkari
sabeting kandha ana desa Banjardawa papane miring winanading Sinangga Sila Kresna haning inggih menika ta ingkang sebat ing dusun Pasidian tengahing desa ana wisma kang awangun prasaja pinangku latar jembari nenggo sekar duhung menika wismaning Sang Reksi Sagotra kala semana Sang Reksi nuju lenggah ing Pandapi ketingaden ungkureken kaliyan putri nggih asasilih Niken Rastri termasuk jiwa penggaling Sang Reksi Sagotra mengkono kuwi sabda Sang Reksi Sagotra niat langen ning kalang nyuwun gelar pantah muncar surung soroti tanpa danggal serolan pacaring purnaming kono dasare mungsa katiga niyah ning talaga kadi langit mambang tanpas wulan pamanika wintang tuliwa Kusumaya semawara lumraping kang Sekar kati jalado
Mas Idam sekaring bawana langgeng mengkoto Nyai Niken Rastri kowe kuwi pancen kepiye ing atase wis dadi bojoku ning angger tak cedhaki kok lungguhmu tansah nyingkur marang pun Kakang to Nyai upama kowe ora gelem dadi bojoku mestine wong tuamu ora nampa penglamarku ning kosok baline yen pancen kowe wis gelem ngladeni marang aku kena apa kowe dal penganti sprene lawase wis rong sasi lah kok sliramu ora gelem nindakake satataning priya lan wanada kang wis dadi bojomu luwih-luwih yen wanci bengi aku bubar lolono mulang agama marang para warga karepku teko omah ndang leren ndang batinku ngarep-arep kaya ngopo rasane dipeteki bojo jebul tinemune malah mung ngrasa gelo kang tak sandang sing ora gelo kepiye to Nyai lawang jenenge manten anyar turu kok dhewe-dhewe yen pancen sliramu ora seneng karo aku mbok luwung prasaja wae dasar aku ya moh nyiksa marang rasaning wanita ing mongko kaya ngapa nggo pengin nyuwargake marang sliramu Niken Rastri lan maneh aku ya ora bakal nundat-undat lelakon kang wis kepungkur kowe wis gelem bali ngambah marang marganing kautaman maneh kuwi wis rumangsa bungah rasaning atiku Nyai luwih-luwih saiki sliramu wis tekun manembah sujudmu marang pangeran iku mertilakake menawa Gusti wis kepareng-paring pangapura marang kowe Cahayu kaya ngono kuwi mindah boyo yen ditambah bekti marang bojo pinter lagi marang wong lanang wah kuwi ganjaranmu sama tikel-tikel Cahayu coba to apa ya ngurwat ing ngatasi wong bebojoan wancine darek kok terus kowe ngulungke dhuwit nyoh jajana kono kuwi terus kepiye kuwi yen adyan sujudmu marang pangeran ora gutang miyen karo bojo ora bekti wah kuwi bisa nyuda ganjaramu lho cah manis saya meneh karo wong lanang kok nganti wani mongko kuwi sing dadi pengayoman kuwi malah nemu nambahi dosa cah manis kudu mau eling-eling kuwi Nyai Sarati mantan semuha madangi jroning pasarean nani wadana remu-remu karingan ngrangan sang tiah manah nikong sumingkem puling kang katon mangrepo birat tentik brantuh luna tadah runtik kaya ngomah kali gentongi wis potong aku tak nyang sendang ngangsu banyu mangun kanduan rimang wong lorena tanpa kanin yen tantuso mengko sang dyah ayu iya jagat wasisaning Gusti oh Gusti nyuwun kiyat apa ya ana ing atase bojo kok mung dikalahi karo ngangsu banyu ngiseni gentong ya kudu sabar
jinaragan umure karo aku kacek ya adoh. Lah wong kacek kok 40 tahun. Yen pancen aku biyen ora arep nglakoni omah-omah sebab aku wis kebedotan tresna karo pacang aku sing ora setya tuhu marang aku sabat diserobot karo bajak laut. Lah kok jebul kepethuk karo wanita sing ya disengsare karo pacangane nganti dheweke mlebu marang juranging kanistan dadi wanita tuna susila. Terus nyambi ngombe apiyun karo candu cah wadon iki. Rahayune kok gelem tak entas lan gelem ngrungokke pituturku mlonjo tak rabi iki. Wah. Ndak pikir menenge bojoku iki kok isih batangan iki. Meneng merga moh ngladeni aku apa meneng merga kelingan karo lakon sing wis tau dilakoni. Njur dan pirasa isin. Monggo wis tak tutup lembaran buku sing wis ganti lembaran anyar lah kok malah mengkono patrapi bojoku. Ya iki aku rusak batang aku ning yen pancen pangeran njodhok bocah iki karo aku ora kurang mergo ya tak serantekke wae. Petruk kula Bagong dawuh kepining sendang wong wanita nyangking klenthing sajarep ngangsi banyu. Petruk nggih jangan dia Gong Kramat Tunggak apalane ae bocah ayu nggih niku den weh bisa ning cahaya ngono Gong kaya widodari tumurun kuwi ayune asli cah desa. Iyalah pipine nganti gilap deh isih polos. Heeh pawakne jan nyenengke ya. Heeh bareng tak salah kok meh kaya bakul pecel manahan kaya tak pateni minggu cah manis ayo ajar wanuh karo aku wong ayu ayo lagi tepung kelawan aku sira bocah saka ngendi sapa sesilih wong manis aja ndingkluk aku ora apa-apa. Amun cedak-cedak den niku bocah pengalaman padake cah ponggok. Lah iya ayo ngayu tumulinggal prasaja jenengmu sapa kuwi anake sapa cah manis kuwi arep ngangsu banyu aku tulung jaluk sak cegukan wae kanggo tangga salit wong manis ngengek aja ndingkluk aku ora apa-apa den ndredeg lho den niku lho ngewel niku astane kabeh keder ya Truk tekan sikile ya keder iki kuwi keweden kuwi ha ya kuwi belum pengalaman apa-apa saja ha ya wong manis pasojo bocah endi sapa kang dadi aranmu den kok mak-mak nyang lengen ki prikik
dudu mukrime bara mak mbatake wudu wong ayu prasaja lho kok terang lambe barang iki ampun Ben bocah kok ayune kaya ngene iki sajake anu kok Truk penyanyi campur sari sajake wangune ya nek nitik gulune sajake suarane apik piye to gulune dawa iki banyak sawak gulu kabeh wong ngak-ngok ae sorape kok ukurane kok gulu kula sawak gulu kabeh wong klesat-kleset lho nyathek wong manis ngaku kadang aku tuh ngomong kakak Petro kula bocah mlayu nong jadi jawi lambene wae ora mlayu ngucah pengalaman kok ndoro senengane kok padake liyane ae niku mboten wanita pelangan niku wanita sajake isih resik bebudene wah ditinggal priringe jiglok jiglok pecah ning gong la iya ta isih giras nggih cah desa ngoten niku ngoten beda le bojone bak kok nyah-nyohe oh sajake Petruk nyanyi oh tak pateni iki karo IP iki butuh cerewet wandamu pripun nek nganti wong kaya nesu iki purun tak ngenteni Petruk kakang aku ayo mono ya kakang kaya ngene rasane didekep bojo kok biyen-biyen ngene iki to Nyai wis rong sasi tak antri lagi iki kowe ngruket aku Nyai awakku adem panas kaya ngene rasane diruket karo bojo umurku mundak do meneh Nyai ana apa Nyai teko kowe lumayu sifat kuping kaya dioyak kewan galak Nyai kakang aku tulung ngono ya kakang eneng apa nalika aku ngangsul banyu ning sendang aku arep dirudha peksa karo wong lanang kakang kakang wong lanang isih ana kono kowe ndang mrono wong lanang kae tuli gusan saka sendang karepen ora ganggu marang aku meneh ya kakang Kunjung jangkang sing langit kelap-kelap atom Lerking canging sang maweh gandrung wah latala wong lanang wong toto parep anggepe apa wanoh-wani bergonjak bojone liyan wis Nyai sumisio tak labrake menungso semurang toto kae Nyai ini menungsane iki menungsane waduh tenang to Gong bapake mara Gong weh lah ngati-hati saja kok mangar-mangar ini saja nesu iki Truk cepak boto Truk
Ngati-ati Gong. Angger nyenggo njero patak watu ndase. Ngati-ati ya. Wong bagus sapa jenenge? Panengah Panu Permati kekasihku. Permati. Kepara nyata sira sapa? Reksi Sagutra saking desa Pasidian. Kowe wani bergonjak wadon iki mau. Orang tak tedeng aling tedeng. Pancen tak jawil sing dadi latine ajar wong lawan wanita. Oh, Raden. Waduh, Raden Permati, kula ngaturaken kenging pununing pami. Raden sampun tulung dumateng pun Sagutra Raden. Iki piye iki, Dik? Mau teko pisan wis santak rembuke kaya arep ngrasa ndoro terus nyembah ya, Gong. Bisa jae edan iki. Nek ra edan ya wis ora bakal to mau mangar-mangar kok terus sujud ning ngersane ndara iki. Jas watune tak cepakke. Ana golong ngono watune. Ora larang banyu kok. Arep apa iki? Kepiye nalari sira karep diatur Kang Mengkono. Nggih. Persajan ki mawon Raden. Kula Palakrama pikantuk semah kula. Meningipun Niken Rastri. Kae mau bojomu. Inggih. Niku mau bojo sampean? Nggih, Kyai. Aduh Gusti. Oh, lale wedok katarak iki. Wedok katarak iki. Aduh. Wong ayune kaya ono entuk kaya barongan kok gelem iki. Lah ya kuwi pancen anu kok tetimbangan kok Gong pancen ala iki timbangane becik. Ya ta? Elek iki karo ayu, ayu karo elek iki ya lumrah, sugih karo miskin. Lah kok bojoku iki malah miskin kabeh. Ya caturan. Anggen kula Palakrama sampun kalih wulan nanging semah kula boten purun atut kaliyan kula. Uger kula menika nyelak piyambakipun malah nyingkur dhateng kula. Menika kalih wulan laminipun. Menawi dalu tilem papanipun piyambak-piyambak. Ya genah lho jane gila bojomu iki jane. Musake sing ora perasaan kowe kuwi. Nekat dae. Nika niku sinten? Aku. Nggih. Gong BA. Duh. Kula Petro. Mboten kok Kyai Bagong, semah kula purun ngladosi kula lamar piyambakipun pun. Ha iya tak gunani kok. Ora mungkin ora tak obong-obongi duka. Mboten cara. Terus kepriye? Piyambakipun pamit dhateng kula badhe ngangsudaya. Ning kacariyos pinanggih satriya bagus. Badhe bergonjak. Aku babar pisan ora bergonjak, mung kepengin ajar wanuh ning bojomu ora mangsuli. Bareng tak jiwit lambene dheweke lumayu. Oh. Kok namung dipun jiwit lambene menika pripun? Oh, ra edan to iki. Lah wong bojo jiwit lambene kok, oh pripun kok mung lambene tok niku pripun? Ngerti nek ngono ya, Gong wis sabar Gong, sabar. Sabar, kowe iki mbaya ngalang ragamu kaya yak-yak kok. Lho mbok menawa. Iya belum ajar lajeng ngruket dhateng kula sesambat kalian kula. Dados langatutipun, waduh Raden, paduka mala kramakaken kula Raden, kula ngaturaken panuwun. Kula keputangan budi dhateng Raden Permati. Iya padha-padha. Lho bedane Gong. Nek sing jawil iki ndara iki sing lanang malah matur nuwun. Coba sing jawil iki kowe ngono ya ning boto mabur ning ndasmu kuwi. Petri saya kasar saiki. Ndas niku kagem kewan Koko Prabu. Tiyang nika sirah Kamas. Oh ya kaya kewan. Mbahmu.
Beda ya Tru, beda wong Ndara ki bose kowe mung sopire ya. Rak mekaten. Ingkang menika Raden kula lair batos badhe atur pisung-pisung dhateng Raden Permadi ngersakaken menapa? Menapa ngersakaken nyawa kula caosaken Raden. Persi Sagutra dados pundi sumurupa aku lagi kautus Kanjeng Ibu golek pangan kanggo adi-adiku. Waktu iki pinten tangsen padha keluwen ana ngalas. Marga ora mbuku. Yen pancen Sagutra gelem tulung marang aku. Aku ana pangan kanggo adikku pinten tangsen Sagutra. Ngersakaken daharan para nyata. Nggih. Niki Ndara Timur sami marlupa sedaya nangis margi keluwen. Kula nuwun sewu Raden. Paduka menika cacah sedaya wonten pinten? Kabeh omong-omong. Siji Kanjeng Ibu, angka loro Kakang Mas Punta, angka telu Kakang Mas Bratasena, kaping 3 aku. Kaping 4 Permadi 5 Yai Pinten geneping 6 yaiku Yai Tangsen. Namung 6. Iya, Gus, ampun mung 6 to. Kok terus lali karo penderek ini pripun? Mungkin sedasa kok 6 ku sing 4 ku terus nyadong sapa niki Dik? Padha luwene kok. Ndara iki mikir butuhe dhewe kok terus lali karo ana kawan iki kepiye? Anu, sang resi sedaya sedasa. Oh, 10. Nggih. Ndara kesupen niku. Tak kira kowe golek dhewe. Golek dhewe pripun, Dik? Oh. Nyange bareng kok kon golek dhewe-dhewe iki terus. Wis jenenge sistem ngono kuwi. Oh nggih, Raden. Nggih monggo Raden paduka pingkeng Ibu kula boyong dhateng sudung kula. Griya kula katuri mundhut. Sampun kuwatos. Saben kula wiyar pinten-pinten hektar. Monggo pundhut kemawon. Ora Sagutra. Aku njaluk kanggo adhiku kembar wae. Oh ngaten. Iya niki kepareng ngantaran tos Raden. Kakang wis tok gusah apa tur? Ora mung tak gusah Nyai. Wis tak rangket tarut karo wit mung kari mateni. Ya syukur Kakang mundak ora prayoga dadi yen ora disirnakake. Iya. Ya mung sak durung arep tak pateni dheweke tak kari njaluk apa? Jebul dheweke njaluk kepengin mangan sing wareg. Mengkono iya. Mula Nyai temuli cawisna kanggo pangane dheweke. Pilihna beras mentik wangi lawuh pecel pitik karo jangan menir. Komplitono ya Nyai. Iya ya Kakang.
menika Raden sampun cumawis daharanipun kagem paduka sak kulawarga Raden. Iya banget panarimaku Resi Sagotra. Waduh. Oke dong lah, mesti ora entek ndaraku ki nggo. Nek ora entek bagi aku sisane. Deh. Ndok kene gede-gede. Iya deh. Iwak pitike jangan lemu-lemu ya. Iya. Aku njaluk pamit nuli bali marang alas mun ndak dadi pengarep Kanjeng Ibu Kyai. Wah, niki estunipun paduka kula gondheli namung gandeng boten kepareng. Monggo Raden ndherekaken Raharja, mugi Gusti ngayomi dhateng paduka sak kula wangsa. Saha malih kula sumpah prastya Raden mugi kepareng midhangetaken jagat Neksanama. Benjang sewanci-wanci paduka badhe ngayahi perang ageng pun Sagotra sagah dados tawur jayaning para Pandhawa. Aku nekseni Sang Reksi. Ning lekas lekita linubing ditung kadung kadareng hamomong ing madaning wana laladane Kacakra ana teja manring dolanan kang tuwa saking hangganing Sang Ratu Kunti Talibrata ya Dewi Prita pinarak aning tepining lepen wis ngabiyantara ninggih Radyan Punta dulur-dulur Radyan Bratasena kantun kinayanta kuwi Semar ing batas anganti-anti dhateng langsung putra Sang Pamadya mengkon wis disabda Sang Ratu Kunti Talibrata yang luhung betah lopo kurang guling helingo solah jatmiko yen wacana kudu manis urip sing seneng sesama samaning manungsa sami Tunggar Punta Dawa wonten dawuh Kanjeng Ibu Adin Permati apa durung bali nggih nulinggih dereng Ibu
mesake marang adem kembar wis sawetara oleh krasa luwe kulub ninggi lajeng lebetah kados pundi Ibu menawi muji Yonggir muga-muga si Permati tumuli bali kanthi nggawa pangan kanggo adimu kembar Punta ninggi mistakaken dawuh Kanjeng Ibu Bratasena Kunti Buku apa adimu isih turu Nggir iya kembar isih turu tak lemeh idami mapan pinggir kali isih ngripus durung tangi iya Nggir syukur bagi sewu sing kuat lahir batin oleh ngomong ngadem kembar ya Bratasena iya wis dadi kewajibaning Bratasena Kunti Ibuku syukur Nggir Werkudara Kakang Semar kula wonten dawuh Ndara Putri aku nyuwun pangestumu ya Kakang muga-muga aku bisa tutup nggonku ngomong anak-anakku ya Kakang Semar no ninggih Ndara siang dalu mboten kendhat penyuwun kula dhateng Gusti Murbeng Jagat mugi-mugi Ndara Putri pinaringan kekiyatan lahir batos saking pangeran tumunten tansah saged nggulawentah dhateng Kang Putra Ndara Ayu ngaturaken nuwun Kakang Semar nggih Punta apa dene Bratasena wonten dawuh Ibu iya Pri Kunti Ibuku marang tulang-tulingku marang kabeh anak-anakku jroning urip ana mati padha iki aja lali ya Nggir padha ngengkon ana marang saloka kembang tepus kaki ya kulub kados pundi werdinipun Ibu iya Pri werdine Prabu Kunti saloka kembang tepus kaki kuwi tegese tepa slira ya Nggir dene tepa slira iku tegese yen kowe jiniwit krasa lara aja sok njiwit marang liyan yen moh digawe sri aja sok gawe sri ing padha-padha ya kulub wong sapa kang tok karepake marang awakmu dhewe mau luwih dhisik tindakna marang wong liya ya Nggir banjur ana piwulang kuna ingkang surasane ingkang sapa kepengin antuk asih Asia marang padha-padha sing sapa kepengin ngantuk katresnan tresna marang sesamanira ingkang sapa kepengin ngantuk kesugihan seneng dadana marang kang butuhake pitulungan ya Nggir sing sapa kepengin kepinteran wulangen awakmu dhewe sapa kang kepengin slamet uripe singkirana saking dosa memala ya kulub ngestaken dawuh iya ngestake dawuh nuwun Kanjeng langit kelap-kelap batem lari kencanging samaweh kandrung Ibu kula luwe Ibu kula luwe Ibu anakku Ibu kula luwe Ibu kula nyuwun maem Ibu kula sampun luwe wis padha tangi inggih Ibu kula pun sakit bobok kula luwe Ibu srantekno ya Nggir Kenraka Permati lagi golek pangan kanggo kowe kulub kembar kula selak mboten kiyat kok Ibu kula selak mboten kiyat Ibu dikuat-kuat ya di ora suwe Kenraka Permati tumuli bali wah ora maido sing arep iso tuwe piye wetenge kluwe wetenge kodhong kuat-kuat ki kembar kula sampun mboten kiyat kok Kang Mas kula luwe Ibu kula luwe Ibu jlamprong ora pangestu bali paduka kelampang kok sampun tumbas tiyang senuwun wis lakon tuku wong
sampun endi menungsani inggih menika ladalah pinter golek menungso ijropo wah gedhe dhuwur gagah perkasa dimangan pisan separak selawas urip mbok menawi mekaten jenengmu sapa Gus aku Bratasena cah endi bocah manah hilang lho tanggane ijropo ora nyoto sakuh dadi panganku ora bakal aku mindho gawe yo aku badhoken yo panganen lho wah soroh nyawa iki santos Raden kemangat lho inggih niki simangga ini mapano rasa barine ora iso mangan lakon ilang nyawamu wah ngincem marang bokok kelakon gagrak limpamu Raden Gusti pun pengayom iya hei wah sembelih nyoba kelakon tugel krungu jemegrak suarane wong-wong apa iki malah ndereng menungso apa iki dicokot atos nyungkul wesi grigen dibelah ora nedasi Bratasena kuwi diaji apa ora diaji apa-apa ayo terusno wah nganggo cara apa iki lek mangan karo kowe wis katok wah ora nganggo tangan yo wis entek akalku iki ditiwanci kudu kuwi ilang saka bumi kene Anggara murka apa gunane urip ana Marcapada sirna Maregalayu aduh Raden wah Raden Bratasena bingah manah kula tiyang saeka cakra samisuka parisuka mangun sukane manah sabab sampun mical ratu watak Anggara murka saking asane Raden Bratasena iya kula keputangan budi Raden Bratasena ingkang menika mugi jagat neksanana benjang sewanci-wanci Raden ngayahi perang ageng kula saged dados tawur jayaning para Pandhawa menawi kula sampun ngurumini pejah anak kula rawan iki badhe nyambung pasta kula menika Raden
Ndara Bratasena sampun sineksen labuhan paduka Ndara Bratasena sineksen sedaya para kawula Eka Cakra sampeyan sampun kelampan mejahi ratu ingkang watak angkara murka pun Prabu Baka kejawi sampun kondhangi ngreh kamurkan saha mentalanipun ugi Prabu Baka sampun kaloka kedunging apiun ulekaning candu mila kanthi Prabu Baka sampun pejah menika minangka pertanda bilih para kawula Eka Cakra sampun nampi kamardikan saking pangeran monggo kamardikan negari menika dipun isani ingkang tumanja kangge gesanging para putra wayah dumugi sak turun-turunipun sedaya sapejahing Prabu Baka mugi-mugi Eka Cakra tumuli pikantuk pangarsa ingkang estu-estu menggalihaken para kawulanipun kula bali malih mugi-mugi Eka Cakra estu-estu pikantuk pangarsa ingkang lair batos dados pengayomaning para kawula ngentas penandanging para kawula saha pikantuk pangarsa ingkang saged njagi wibawaning nagari saisinipun ugi sesarengan kaliyan para kawula mbrasta memalaning negari kados sampun titipun menggati anggenipun Ndara Bratasena hanglabuhi dhumateng kawula ingkang sarwa kecingkaran gesangipun monggo Ndara kula dherekaken unjukaken puji syukur ingkang sampun dipun estoni dhateng Gusti Murbay Gesang dipun tosi dhateng para kadang paduka Gus iya dene kula sak kanca ngayahi wajib ngrumaosi kathah ngreh lepatan kula ing menika kunjuk dhumateng para warga gung ing pareng rawuh amberkahipun Semarangipun Gunging Samudra Pangkang Sami sabibaring ngrihitan Nuswantara manggih hayu-hayu rahayu niskala sabat sampun linuwak memala ingkang sampun senuju Prabu Baka aku nukseni tutup ngatur ngaturan sesanti mugi tansah manggih hayu rahayu niskala sepisan merdika tetep merdika salaminya kuncara anjayeng bana bangsa kita Nuswantara akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.